Kitab Mukhtasar At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, Imam Nawawi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 3. Ngajeng mukadimah. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina. Tsumma kutipan dari surat Al-Qur'an surat Fatir ayat 32. Tsumma awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina. Tsumma awrasna nuli milihaken sapa ingsun Allah. Nuli milihaken sapa ingsun Allah al-kitaba ing mengkono-mengkono kitab. Alladzina ing wong akeh, alladzina ing wong akeh istofaina kang wis milih sapa ingsun ing alladzina. Istofaina kang wis milih sapa ingsun ing alladzina min ibadina saking pira-pira kawula ingsun. Min ibadina saking pira-pira kawula ingsun. Aku telah pilihkan kitab Al-Qur'an kepada orang-orang yang terpilih, ya orang-orang muslim yang mau beriman di antara hamba-hamba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillah tawis kabehane puji. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi tetep kaduwene Allah. Al-Karimi kang maha loman. Al-Mannani tur kang akeh oleh paring nikmat. Al-Mannani tur kang akeh oleh paring nikmat. Kang akeh oleh paring nikmat. Al-Karim niku Gusti Allah loman, Maha Pemberi. Al-Mannan itu Gusti Allah ya banyak memberi. Niki sekilas maksudnya sama. Jadi asma Allah Al-Karim dengan asma Allah Al-Mannan ini sekilas kan sama saja. Tapi ini ada yang membedakan. Al-Mannan itu bisa diartikan allazi yabda'u bin nawal qabla su'al. Allah itu diarani Al-Mannan itu Allah memberi sebelum diminta. Allah sudah memberi sebelum diminta. Al-Karim itu ya kawula nyuwun, hamba meminta, diberi. Itu sifat Allah Al-Karim. Al-Mannan itu sebelum hambanya meminta sudah diberi. Sudah diberi. Kayak nikmat-nikmat yang kadang enggak kita sadari itu. Kayak nafas, kayak oksigen yang bertebaran. Kadang kita itu enggak pernah request, enggak pernah. Tapi ya dikasih. Jadi zat-zat yang ada dalam matahari, zat-zat yang ada yang membantu pertumbuhan itu kita nggak pernah, kadang nggak sampai request, nggak sampai minta, tapi sudah siapkan semuanya oleh Allah. Zitauli kang anduweni kesugihan wal fadli lan kanugrahan wal ihsani lan gawe bagus. Allazi rupane zat hadana kang wis nuduhaken sapa allazi ing kita. Hadana kang wis nuduhaken sapa allazi ing kita lil imani marang iman. Wa faddala lan wis ngutamaaken sapa allazi. Wa faddala lan wis ngutamaaken sapa allazi dinana ing agama kita ala sairil adyani ngungkuli ing atase sekarine pira-pira agama. Ngungkuli ing atase sekarine pira-pira agama. Wa manna lan wis paring kanugrahan sapa allazi
wa manna lan wis paring kanugrahan sapa allazi alaina ing atase kita bi irsalihi kelawan oleh ngutus allazi bi irsalihi kelawan oleh ngutus allazi ilaina marang kita khaira khalqihi ing luweh bagus-baguse makhluke allazi khaira khalqihi ing luweh bagus-baguse makhluke allazi rupane Muhammad dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi kepada makhluknya ini sebagai utusan terhadap makhluknya untuk membawa ajaran bagi makhluk umat manusia ini merupakan anugerah dari Allah, anugerah bagi umat manusia. Keberadaan Kanjeng Nabi itu menjadi sebuah nikmat besar bagi umat manusia. Famaha mongko nglebur sapa allazi. Famaha mongko nglebur sapa allazi bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad. Bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad ibadatal ausani ing nyembah pira-pira brahala. Ing nyembah pira-pira brahala. Riyen tradisinya kepercayaannya orang sebelum Kanjeng Nabi didatangkan ini sudah jauh tersesat waktu-waktu disembah ini. Wa akramahulan mulyaaken sapa allazi ing Kanjeng Nabi. Wa akramahulan mulyaaken sapa allazi ing Kanjeng Nabi bil Qur'ani kelawan kitab Al-Qur'an al mukjizati kang dadi mukjizat al mustamirrati kang tetep langgeng al mustamirrati kang tetep langgeng ala ta'aqubil azmani ing atase gonta-gantine pira-pira zaman allati rupane mukjizat ya tahadda kang ngadep sapa Kanjeng Nabi biha kelawan allati al ingsa ing menungso wal janna lan jin bi ajmaihim kelawan sekabehane al ingsa wal jan wa afhamalan ngalahaken utawa mbungkem lan ngalahaken to mbungkem sapa Kanjeng Nabi biha kelawan allati jami'a ahli zaighi ing sekabehane ahline nyeleweng jami'a ahli zaihi ing sekabehane ahline nyeleweng watuh yani lan penggawe lacut kitab Al-Qur'an itu semenjak diturunkan pada Kanjeng Nabi satu-satunya kitab yang murni yang dijaga oleh Allah tetap abadi walaupun zaman silih berganti, sudah lewat masa ratusan tahun, sudah berabad-abad, tidak ada satupun terjadi perubahan di dalam isinya Al-Quran. Beda dengan kitab yang lain itu sudah banyak di otak-atik, dimodifikasi oleh pengikutnya, itu sudah enggak karu-karu. Seperti Injil yang sekarang ini sudah bukan lagi Injil yang orisinil sejak zamannya dulu. Yang kita temui kalau misalkan beli kitab Injil sekarang itu sudah diutak-atik gak karu-karuan. Isinya sudah ditambahi, ada yang dirubah sejak zaman yang lampau itu. Maka ada istilah ahli kitab itu kan dulu. Ada istilah hukum itu kan untuk ahli kitab itu kan disamakan dengan orang Islam. Jadi orang Islam laki-laki muslim menikahi wanita ahli kitab itu boleh. Sembelihannya orang ahli kitab itu halal. Dulu kan begitu, ada konsep begitu loh. Bahwa ahli kitab itu orang-orang yang Yahudi Nasrani yang berpegang pada kitab Taurat dan kitab Injil. Itu masih dihukumi seperti orang muslim. Keyakinan mereka masih. Cuman ini sebutan ahlul kitab itu untuk orang-orang pengikut kitab Taurat ataupun kitab Injil yang original, yang orisinil, yang aslinya.
benar-benar kitab yang diturunkan ke Nabi Musa, Taurat yang diturunkan ke Nabi Musa, atau Injil yang diturunkan ke Nabi Isa. Memang di zaman Nabi itu masih ada orang-orang Yahudi yang ahli kitab, komitmen dengan isi ajaran dari kitab Injil, komitmen dengan isi ajaran dari kitab Taurat. Itu masih ada zaman dulu. Kitabnya juga masih ori. Tapi zaman kemudian setelah itu kitab-kitabnya sudah dirubah-rubah oleh pendeta-pendetanya, sudah banyak, sampai yang sekarang ini sudah sampai versinya macam-macam. Injil itu punya versinya, ada perjanjian lama, perjanjian baru, ada kitab kebangkitan, kitab macam-macam itu. Sudah berarti artinya kalau pengikut Injil atau Nasrani zaman sekarang tidak bisa lagi disebut ahli kitab yang oleh dirabi, sing sembelihannya halal, itu nggak bisa kalau orang Nasrani atau Yahudi yang sekarang, karena ajaran yang dia ini sudah bukan kitab yang aslinya. Nah, ini kitab Al-Quran ini yang tidak mengalami perubahan sama sekali, dijaga benar oleh Allah, tidak ada yang bisa merubah. Masih banyak orang-orang yang menghafal Quran, sehingga kalau ada yang berusaha coba mau mengganti isinya, konangan tetap. Bukan ada yang meluruskan, karena yang hafal itu selalu ada yang menghafalkan Al-Quran. Allati yatakhata wa ja'alahu lan dadiaken sapa Allah ing Al-Qur'an robian ing dadi mangsa labuh, dadi musim semi, dadi masanya tumbuh. Liqulubi ahlil basairi marang pira-pira atine ahline pira-pira wong kang anduweni peningal ati, ahline pira-pira wong kang duweni peningal ati wal irfani lan ma'rifat. Wala yahlaku lan ora rusak apa Al-Qur'an ala kasrati taraddudi ing atase akeh den bulan baleni wa taghayyuril ahyani lan owahe pira-pira mangsa, lan owahe pira-pira mangsa. Al-Qur'an itu mau diulang-ulang dibaca, tidak membuat bosan, tidak membuat orang jadi ogahlah. Beda dengan hal lain, buku lain. Hal lain, buku lain itu kalau dibaca terus-menerus, membaca novel gitu aja. Satu kali asik, baca kedua kali sudah nggak asik. Ketiga kali, keempat kali ya seru ceritanya. Ini baca Al-Quran walaupun mau tiap hari sekalipun dibaca surat yang sama, tidak muncul rasa bosan. Tidak berubah rasanya walaupun zaman berganti zaman. Maca qul huwallahu ahad, maca Fatihah kan tiap hari piro surat yang sama dibaca berulang-ulang setiap hari. Wong niku sak parah-parahe kan setiap hari angger ndak halangan ya. Setiap hari kan baca Fatihah 17 kali. Sesuai jumlah rakaatnya salat gitu. Kalau enggak halangan. Minimal kan mesti 17 kali baca Fatihah. Itu belum kalau setelah sholat masih baca lagi, engko sik arep sinau, sik arep ngaji, sik arep tahlil, maca Fatihah. Sehari bisa berkali-kali baca Fatihah saja. Tapi kan tidak ada rasa. Maca Fatihah malai ini ya ndak. Mau besok dibaca lagi berulang-ulang ya tidak ada rasa kok, terus waleh, bosen. Mungkin kayak dirungokne apa piye niku nenten dijaga betul ya Allah. Wa yassarahulan gampangaken sapa Allah ing Al-Qur'an, wa yassarahulan gampangaken sapa Allah ing Al-Qur'an hatta tazharahu sehingga bisa amrih pertelo ing Al-Qur'an, sehingga bisa amrih pertelo ing Al-Qur'an sapa sigharul wildani pira-pira cilike, pira-pira bocah, pira-pira cilike, pira-pira bocah. Wa dha'afalan nikel-nikelaken sapa Allah, wa dha'afalan nikel-nikelaken sapa Allah al ajra ing ganjaran
fi tilawatihi ing dalem maca Al-Qur'an wa a'zamalan dadekaken agung sapa Allah lan dadekaken agung sapa Allah bihi kelawan Al-Qur'an fil imtinani ing dalem ngitung-ngitung nikmat fil imtinani ing dalem ngitung-ngitung nikmat ganjarannya ditikel-tikel nih baca Al-Qur'an itu paham ora paham menjadi ibadah paham ora paham jadi ibadah hitungan ibadah pahalanya itu dihitung bukan dimulai dari per ayat atau per surat atau per lafaz dihitung mulai dari per huruf itu sudah pahala sendiri-sendiri per hurufnya sesuai dalam sebuah hadis disebutkan dihitung pahalanya Al-Quran itu enggak mulai satu ayat atau enggak mulai berarti umpama macane sak ayat ora genep mane maca bismillah itu kan ayat komplitnya sak ayat kan bismillahirrahmanirrahim itu bismillah ngoten tok oh iki gak komplit sak ayat gak oleh ganjaran mboten hitungan pahalanya bukan dari mulai per ayat bukan per surat apalagi per surat ya bukan per ayat bukan per lafaz tapi per huruf sudah dihitung karena memang bahkan ayatnya Al-Quran memang ada yang cuma satu huruf ya nun sayat shod sayat kan cuma satu huruf dan itu berlaku juga semuanya jadi pahalanya walaupun kita enggak paham artinya baca Al-Quran itu dihitung ibadah apalagi kalau dilakukan di waktu-waktu yang tertentu yang punya keistimewaan seperti baca Quran ya di bulan Ramadan seperti bulan Ramadan jelas semua amal ibadah di bulan Ramadan dilipat gandakan pahalanya sing sunnah dihitung kaya ibadah wajib sing wajib dihitung berkali-kali lipat Ahmaduhu lan muji sapa ingsun Ahmadu muji sapa ingsun ing Allah ablaghul hamdi kelawan luwih katok-katoke pujian ablaghul hamdi kelawan luwih katok-katoke pujian ala zalika ing atase mengkono-mengkono ndur wa ja'alahu rabi'an liqulubi al-basair wa ja'alahu rabi'an liqulubi al-basair wa ghairihi lan liyane zalik wa ghairihi lan liyane zalik min ni'amihi nyatane pira-pira nikmate Allah allati rupane ni'am asbagha kang ngluberaken sapa Allah ing an-ni'am ing allati asbagha kang ngluberaken sapa Allah ing allati alaina ing atase kita fi kulli khinin ing dalam saben-saben mangsa fi kulli khinin ing dalam saben-saben mangsa wa awanin lan tegese pira-pira mangsa wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah al minnata ing kanugrahan alayya ing atase ingsun wa ala jami'i ahibbai lan ing atase sakabehane pira-pira kekasih ingsun kanugrahan biridwani kelawan oleh ridho biridwani kelawan oleh ridhone Allah wa asyhadu lan naksani sapa ingsun an ing setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Allah illallahu angin Allah syahadatan kelawan paseksen muhassilatan kang ngasilaken lil ghufrani marang pangapura lil ghufrani marang pangapura mungkizatan tur kang nylametaken sahibah ing wong kang anduweni syahadah minan nironi saking neraka musilatan tur kang nekaaken
tur kang nekaken lahu marang sahibah ila suknal jinani marang manggon ing dalem pira-pira swarga. Ila suknal jinani marang manggon ing dalem pira-pira swarga. Amma batu anapun ing dalem sause bismillah alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Fa inna allaha maka temen setune Allah subhanahu maha nucaaken ingsun kelawan maha sucine Allah. Subhanahu maha nucaaken ingsun kelawan maha sucine Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Fa inna Allah ta'ala iku manna. Fa inna Allah ta'ala iku manna wis paring anugrah sapa Allah. Iku manna wis paring anugrah sapa Allah ala hadzil ummati ngatasé iki umat. Ala hadzil ummati ngatasé iki umat. Zadahallahu ta'ala syarafan karepe. Manna paring anugerahku Allah menambahi kemuliaannya umat ini. Zadahullah syarafan. Allah menambahi kemuliaan untuk umat ini. Paring anugerah niku manna niku. Lepaning anugerah bidini kelawan agama. Allazi rupane atin irtadahu kang ridho. Irtadahu kang ridho sapa Allah ing allazi. Kang ridho sapa Allah ing allazi. Rupane dinil islami agama Islam. Wa irsalihi lan kelawan ngutusi Allah ilaiha marang hadhil ummah khiratahu ing wong pilihane Allah min khalqi saking makhluke Allah. Rupane Muhammadan Kanjeng Nabi Muhammad sayyidul anami kang dadi gustine makhluk. Sayyidul anami kang dadi gustine makhluk. Wa akramahalan wis mulyakaken sapa Allah ing hadhil ummah. Lan wis mulyakaken sapa Allah ing hadhil ummah bi kitabi kelan kitab Allah. Rupane Al-Qur'ani kitab Al-Qur'an. Rupane Al-Qur'ani kitab Al-Qur'an. Afdhalil kalami kang dadi luwih utamane guneman. Kang dadi luwih utamane guneman. Kalam yang paling bagus itu kalam apa ya? Ayat Quran. Kalamullah jelas. Yang delok nisbate gitu. Sesuatu kan delok nisbate. Nisbatnya kepada siapa kan? Kawula iki kawulane apa? Lek kawulane Allah ya apik. Wis paling apik masa jenenge kawula lek kawulane Allah ya apik. Tapi lek kawula liyane ya ndak apik. Lek kawulane bondo jadi hambanya harta. Jadi hambanya kedudukan, jadi hamba dunia ya ndak apik. Karena burine lho, kata belakangnya ini lho yang begini. Tapi hambanya Allah ya apik. Kanjeng Nabi mawon merasa bahwa status tertinggi beliau itu merasa ketika disebut Muhammadan abduhu wa rasul kawulane Allah. Kawulane Allah ya istimewa. Lek kawula liyane kawane dhuwit ngono ya wa jama'alan wis ngumpulaken sapa Allah fihi ing dalam Al-Qur'an jami'a ma ing sakabehane perkara tahta kang butuh sapa hadhil ummah ilaihi marang ma minal akhbari nyatane pira-pira cerita di dalam Al-Qur'an itu kan ada kisah orang terdahulu nyeritane Qarun, enak nyeritane nabi-nabi sing biyen, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, ceritane Nabi Yusuf, ceritane Nabi Yakub. Ada banyak sekali kisah-kisah di dalam Al-Qur'an. Wal mawa'idz lan pira-pira pitutur, wal amsal lan pira-pira tepa tulodo.
kata kalam hikmah niku amsal niku peribahasa kata-kata mutiara niku wal adabilan pira-pira tata krama wa asnafil ahkamilan pira-pira wernane pira-pira hukum wal hujajilan pira-pira dalil al qat'iyyati kang bangsa mesthekaken az-zahirati pira-pira kang pertelo ad-damighati tur pira-pira kang nyerang musuh pira-pira kang nyerang musuh li ahlil ilhadi marang ahli melempeng ad-dulali pira-pira kang kesasar atau homi tur pira-pira kang ino wa hasa jenenge kalamullah ya kalam sing paling apik omongan paling apik omongan apa ya kalamullah kan karena ya apa ya dawuh Allah jelas tidak sama dengan omongannya makhluk jelas tidak sama. Di dalam Al-Qur'an ini menyangkut ada cerita-cerita, ada nasihat-nasihat mau'izah, ada apa kata-kata mutiara, kata-kata adab, ada macam-macam hukum. Jadi isinya kan memang formatnya itu banyak sekali. Ada yang brodel berupa sejarah, kisah-kisah orang terdahulu. Ada ayat-ayat yang membahas hukum. Ahallallahu bai'a wa harramar riba. Misalkan Allah telah menghalalkan jual beli, mengharamkan riba. Itu kan bahas hukum. Hurrimat alaikumul maitatu wad-dam wa lahmal khinzir misalkan. Diharamkan bagi kamu bangkai, darah. Ini ayat-ayat tentang hukum. Banyak sekali. Ada juga ayat-ayat yang berupa sejarah-sejarah, kisah-kisah untuk diteladani, untuk menjadi pelajaran bagi orang-orang di zaman sekarang. Wa hasalan gegerei sapa Allah. Gegerei itu apa ya? Menganjurkan, mendorong. Wa hasalan gegerei sapa Allah ala tilawati ing atase maca Al-Qur'an. Al i'tina ilan nemen-nemeni bi kelawan Al-Qur'an wal izami lan mentengaken wa mulazamatil adabi lan netepi pira-pira tata krama wa badlil wus'i lan nyerahaken kemampuan fil ihtirami ing dalem mulyakaken. Lah karena niku bahwa Al-Qur'an itu satu jelas itu adalah apa? Kalamullah. Bahwa Al-Qur'an ini adalah anugerah. Diturunkannya Al-Qur'an ini adalah anugerah bagi manusia untuk menjadi petunjuk agar hidup manusia ini sesuai dengan tujuan diciptakannya manusia ini. Kersane Gusti Allah dadane manungsa iki kon nyapo niku kan ya diberi buku panduan yaitu Al-Qur'an tentang bagaimana hidup, bagaimana ya lihat pada sejarah-sejarah dulu. Harusnya bagaimana menjadi pelajaran. Harusnya bagaimana kalau menghadapi ini boleh atau tidak boleh. Ini harus atau dilarang. Ini ada patokannya, ada standarnya yang ada di dalam isi dari Al-Qur'an niku gitu. Karena isinya sedemikian pentingnya dan itu adalah dawuhnya Allah dan orang yang hanya membaca pun enggak paham karepe itu pun oleh ganjaran. Begitu mulianya seperti ini maka bagi orang yang membacanya ini sangat dianjurkan dia mau membaca. Karena apa? Mau cocok nih lho, misalnya ganjaran. Mbuh mudeng ora. Mendengar saja itu sudah dapat kan? Dan sudah dapat pahala walaupun tidak ikut baca. Mendengar saja. Rungokne ya padha ora pahami karepe piye. Tetap mendapat pahala. Sebegitu istimewanya kalamullah ini, maka kita dianjurkan didorong oleh Allah untuk banyak membacanya yang pertama. Yang kedua, agar memperlakukan kalamullah dalam membaca ataupun yang lainnya ini penuh dengan
ta'zim, harus juga punya tata krama, harus punya adab, enggak asal-asalan saja dalam membaca kalamullah ataupun mendengarkan kalamullah ataupun yang lainnya. Jadi dalam kita mengkaji ataupun membaca ataupun menghafal dari Al-Quran ini perlu menggunakan adab, menggunakan tata krama. Karena itulah ini kitab ini disusun. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun, wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun ahla baldatina ing penduduke negara ingsun. Ahla baldatina ing penduduke negara ingsun rupane Dimashq, tanah Dimashq, Damaskus, Syria. Jadi Imam Nawawi itu kelahiran di Nawa. Nah, disebut Nawawi itu kan kelahiran daerah Nawa. Nawa itu di sekitar baratnya Palestina. Tapi kemudian besarnya beliau di ngajine nang Damaskus, mondoke nang Damaskus, Syria. Sampai gak pulang-pulang. Sampai menjadi ulama di Damaskus, di Dimashq. Imam Nawawi dawuhne, aku lihat di orang-orang sekitarku di Damaskus di zaman itu, di zaman biyen lho padahal. Muksirina halib pira-pira kang ngakehaken. Muksirina halib pira-pira kang ngakehaken minal iktinai saking nemen-nemeni bi tilawatil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an. Ta'alluman saking arah-arah belajare wa ta'liman lan mulangi. Wa dirasatan lan derese. Mujtahidina turhale pira-pira kang mempeng, turhale pira-pira kang mempeng fi zalika ing dalem mengkono-mengkono al-iktina bil layali ing dalem pira-pira wengi wal ayyami lan pira-pira dina arepe awan, pira-pira dina niku arepe awan. Wa zadahum lan muga-muga nambahi ing ahli baldatina. Wa zadahum lan muga-muga nambahi ing ahli baldatina sapa Allah Gusti Allah khirson ing kesemangatan. Cara makna biyen ing lobo, ing kesemangatan. Alaihi ing atase zalik. Muridina hale padha ngarepaken kabeh. Muridina hale padha ngarepaken kabeh bi kelawan zalik wajhallahi ing ridhone zati Allah. Wajhallahi ing ridhone zati Allah. Zil jalali kang anduweni keagungan, zil jalali kang anduweni keagungan, wal ikrami lan kamulyan. Fata'ani moko narik ing ingsun. Fata'ani moko narik ing ingsun apa zalika mengkono-mengkono. Apa zalika mengkono-mengkono. Fata'ani moko narik ing ingsun apa zalika mengkono-mengkono iktina ini lho, iktina bitilawatil Quran. Ila jam'i mukhtasarin ing ngatasé ngumpulaken ringkesan fi adabi hamalati ing dalem mertelakaken pira-pira tata kramane pira-pira wong kang apal Al-Qur'an.